Saking pepanggungan Nyu konco Dewi Raja Wali cerah foto ngaturakan wilujeng siang Sugeng rawuh Sugeng lenggahan kanthi kita senaping laras campur sari Nyu konco Dewi dipimpin pasukannya sak pupuh hadap kanan maju jalan siap gerak salaman karo sing di omah nih nano monggo saiki wis kepato aku Aku nek karo Mas Pri masa ya nampa kaya ngono. Kene lho, Pri. Kowe ngerti apa ora iki mau diitung wong pro iki? Lah wah wis dipas 350.
Heeh. Nek 100 gelem. Ah, aku ya gelem. Tenane. Nan. Maaf aku karo Mas Supri mosok napa kaya ngono. Rasa ta? Rasa kowe karo sapa? Ayo. Ya. Gelem apa ora? Kose. Gelem apa ora? Yo nek iki ra apa-apa. Saiki. Saiki wis kepadon
Mini. Ada yang HN enggak ini? Ongko ya. Sabda Pandita. Podo horeke podo. Iya bener, kayaknya ntar saya kayak gini juga deh kalau kondangan deh. Saya nggak pernah kondangan. Ini HN-nya udah mau selesai, Mbak Mini mau ngasih enggak? Mbak Mini. Saya enggak. Ini ketoknya yang iso ngetokke Mbak Mini ki Mbah Bogel doang tau Mbak. Makanya dari tadi aku tuh nggak ngerti. Iya. Yang bisa ngeluarin Mbak Mini cuma Mbah Bogel doang. gimana? Oke, baik. Oke baik. Pak goyange. Nah, ayo. Keren-keren cepet ke Mas. Tipis-tipis Den. Maaf ya nih. Paniku teko. Oh iya. Bojomu arep wong liya. Nih, Tuane mau liar ya. Ya aku. ora aku arep bojoku ning Hongkong wis suwe kok. 2 tahun nang Hongkong. Sabda Pandita Ratu. Tresnaku bakal ketawa mati. Spesial buat Mbak Mini. Gendong bawa ning kasur. Ayo Mbak Mini yo. Suwe konku kepen. Lenku kepen.
Mbah Bogel udah keluar belum Mbah Bogel? Ngece aku kok lemes. Ini udah 3 putri kok keluar nih. Udah keluar belum? Belum. Malah ngece aku kok lemes. Alah. Lah wis mung bolak-balik. Mbah, enakan ini atau Mbak Epa? Goyangannya. Apa iki? Apa iki jere? Pak, Epa. Mbak Epa ada saingan. Wonge gak krungu. ora krungu ya gimana. Anyar buat Lah iya. Sabto Pandita Ratu Istiramu Adya Bukti Gusti Lati Tresnaku lagi nawa mati Monggo Mas Yanto. Monggo Mas Yanto. Yuk konco Asal. Mas yang mau joget boleh di sini, silakan. Nangis sajroning atiku nalika Mas Yanto silakan sambat karo sapa ya sumon
bogel. Ayo Mas Yono sing duwe intirup halus monggo baik aduh tombol kangen ya Mbah panjang yuswa Dina manis gede kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mes manis ngungkuli madu kaya bisa ngrasake jantungku ayo deh
sing tak tresnani rina wengi mong kae ngipi aku ora bisa lali mong sliramu dhewe pepukan ning ati kapan balik Supri, aku iki guyon. Wah, lah dikai. Kowe kaya ngono karo kancane bareng kaya ora Lah kok kenal ae. loro. Lah iya aku guyon ora. karo sing ibot jare. ya Allah Pakde Bogel Aku kaya Mas Supri kaya ditukokno iki lho Aku iki guyon mah aku Wah. jane rokok barang iki guyon dikai rokok. Nyambeke penamen kene. jane ya aus ya Lagi. Oh alah Mas aku guyon Mas. Parian MC Jawa Tengah Jur kayak tenan. Matur nuwun nek ngono. Matur wis. Kowe kok yangku sih? iya wis dadi seruput Oke, baik, Ger, tak Bapak. duit sing dan sabar kowe iki. Ngajak duet ya Dik mau. Yo sabar kowe iki. Neng apa sliramu Loh, loh. tega tinggal aku Pak Diana. Hei, ayo. hatiku karep dus-dusiku nyuwun ngapura Matur sembah nuwun Mbak Dina sepurane lan Win. oh ngoten Boten, niki mengke langsung ditransfer Sinarengan kadang-kadang nyu kanca dhewe campur sari. Sinengguyung Raja Wali ugi kadang-kadang cerah foto video syuting gambar bening harga miring bersama dengan Tuti Bukelwati. Yo Mbah Parno, Mbah Parno. Yo. pamit karo aku wong ayu
pujanku disusah mung pengen ketemu Rino wengi tak anti-anti aku kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung sira kan iso nambani Jan, Pak D ku jan luar biasa ning mburi joget. Mbah King apa terus wae Kangge kena ta. dipercaya. Matur suwun Pak Wit. Aja sebelang wong kapas tresnaku kira bisa layu karena suwe aku bali sosumane ono ing sisihmu. Pak Wit, nambah melih napa mboten Pak Wit? Monggo Kang Mas Landak. Den dalem pun Mas Supri nyuwun pangapunten. Ayo dan dikayengke kanca Ayo, Mbak Yuli, dhewe karo kowe. campur sarine Mas Landak pimpin Kowe urumen no Yul saiki. Apa dia? MC-ne mau ambil belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu rawan rasane ra karuan susu Yuli macan enak sekali Entek no. Sugeng Rawuh keluarga besar Prima Suara campur sari. Mbak Yuli kasih nggih. Kasih saringan campur sari kanca dhewe. Pangarsane Mas Landa. Saringan Raja Wali iki. Media sosial. Wong sliramu kang dadi mani ing kalbu. Pindhoretno kang katon malelo mong welingku kiyo tansah eling senadyan adoh rasaku tansah sumaking monggo Mbak Yuli. Kowe ora ketemu Mbak Yuli. Wong ayu bang jroning atiku asihmu kang regane dadi usadane aku kang nandang broto lila nono jagat bring sliramu tansah kandhang
genteng kaya mimi muno. Aku mau tamasya Nanti Mas. keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak. Becak, becak, tolong bawa saya. Ireng manis katur lumatar nyumonco dewi. PB bakso monggo. Yen kelingan lelakonku
sik. Nggih, terima kasih. Jenengan piantune kok wah-weh. Tandane kok, Mbak. Iki Reman mau kula ngeten niki. Sragen kok ya. Ah nggih. Nan? Oh nggih. Ah, ini Siap. ping mung jalan perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresno kurang bisa ilang mergo kelingan ireng yen kelingan lelakonku dapate nalika pamulangan aku duwe kanca putri grapyan ayu lan batine sering dolan ning omahku mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno kelingan ireng manise Makasih, Mas. mung jalanan perpisahan